anna Muhammad Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ing dinten riyadi punika kula mewakili kawula nam nyuwun pangapunten kula bilih wonten klentakenipun ingkang kawula sengaja lan boten kawula sengaja kula nyuwun pangapunten agung sami. Mugi-mugi ing keluarga besar punika dipun paringi kesehatan, rezeki ingkang lancar lan tinebihnya saking sami kala. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niku dados wakilipun yang cukup nggih mengke lek Bu, gue menawa dinten Pak Doyadi nggih anak tahun 70 tahun wonten perintah tentune Rembah Rimah lampah tindak ingkang boten angsal ibune Sarah sageta linebut dinten Pak Doyadi punika nggih. Lan anggen jenengan kan kula tiyang sepuh namung ngestokaken nanggunipun omah-omah sageta ayem tentrem. Amin. Menapa ingkang pun gayuh sageta bangsa kaleksanan. Amin. Nang menapa ingkang pun gayuh anak putu kula sedaya sageta kasebadan. Amin. Kaleksanan. Amin. Kula namung yang semeng ngestokke anggenipun omah sageta ayem tentrem gampang anggen pados rezeki kawit rezeki ingkang halal tawi barokah. Amin.